Gambare bening to. Bening nggih. Nduk. Edisi bakso goyang lidah warung bingung Tangerang duwe gawe. Warung bingung? Iya. Kok warung bingung? Warung kok bingung to, Pak? Jenenge ki piye? Takok sing nduk Mas kok. Warung kok bingung? Bakso goyang lidah. Goyang lidah. Bu, pripun? Bakso goyang lidah. Warung Mas Yanto. Mas Yanto ora nek warung bingung ngono kok. Oh, kampung. Kupinge RT iki jantenan. Kampunge warung bingung di Tangerang. Usahanya Kampung bingung. Di pondok Tangerang. Di pondok Tangerang. Paham. Juragan bakso. Ya toh. Daleme magrong jane ram. Alhamdulillah Mas, sok emben. Mas sitoke saya kayak gitu. Nggih matur suwun Mas Tanto. Ibu, terima kasih nggih. Tak dongake muga-muga leh mantu lancar. Nah, ya iki wirawiri nyaput iki. Mugi-mugi lancar, mugi paripurna, benjang acaranipun iki. Iki wis campur sari, mangke dalu tasih. Mangke dalu pengajian. Pak Bintoro, oh jek enek Pak Bintoro sesuk karawitan teko sesuk bengi. Karawitan. Cindelaras. Cindelaras dugi dalu. Sesuke bengi. Sesuke gonge. Lorenza. Walah, nggih Pak. Paham aku. Aku diomongi Pak ning jaba pokoke luar biasa. Pak Tanto leh duwe gawe ra baen-baen ora mung hemi-hemi. Ora umum. Sembodo ya to. Mantul pisan kudu dilopke, kudu diloske. Semoga-moga cukup ngarep turah mburi. Amin. Muga-muga ya kasembatan sedya manten dadi keluarga sing berkah barokah, keluarga sing sakinah mawaddah warahmah ya, Nduk. Ora jane kowe iki RT. Ngopo? Kowe iki ngerti warna pink ora? Kanca-kancamu iki lho warnane. Wis tak omongi sing landhep nyojo pink, Nduk. Nek pink langsung menurunkan derajatku di depan netizen. Lah ngopo? Gak aku mosok aku go pink. Ya ora apa-apa. Kembang gede kembang iki mumet. Aku tak go iki weh aku ngono. KMB. Ya sowan teng Jatipura. Jatipura, Nduk. Iya, atur lelipur. Betul. Wah jan tenan. Jumbuh karo swasana. Tamune wis Nah, wis do rawuh to. bludak. Enggak, Pak. Bu. Banyu mili. Ten stand jaran mawon monggo. Enten bakso, enten sate. Apa-apa komplit. Apa-apa komplit. Nek iki ngatur apa, Nduk? Aku manut. Pelok barang. Pelok barang, ya. Passwordnya. Iki para-para bos-bos bakso relasi kerja bapak nggih rawuh. Iya. Bos daging ya rawuh. Sing ndi ya bayine ngerti. Bos daging. Bos penggilingan bakso ya Wes rawuh. pokoke nek gone daleme juragan wis tetep sing rawuh juragan. Juragan kombi. Wis bener. Kasuwun Jawa Tasto Malungane raos gitu. Ku nyanyi bareng, joget bareng, terus nyawer bareng tadi. Iya. Ya nek genah iki nek lehmu. Ya, Dok. Pelok barang. Juragan kombi nggih rawuh. Oh iya, kabeh juragan rawuh iki. Juragan kopi. Iya. Nano meneh. Bapak aku sih, Bu. Jenengan piye ta? Tak kira arep Piye ta TRT? aku melu KMB ping 5 iki lho. Nitara melu terus sih. Ya bisa niki jane nyandi jane. Ora. Apa, Mas? Angger kowe melu tak batalne ngono wae. Jangkrik apa anyar-anyar ya. Ora. Angger kowe melu tak batalne. Taunono Windonono nganti pikon Jane kowe iki rada jenggel ngono lho sikile iki. Dikeki jenggel-jenggel ngono lho. Iki men rada dhuwur ngono lho, tete. Semen iki sepenake ra umum nyandi. Nyandi blang-blang aku. Mangsa dadak bisa lali
Werkudara ya. Iya, gagah. Mas Eko. Ngene. Kaya Werkudara, nggon setike tok. Kados segawon. Apa? Kados Segawane segawon. apa ta? Segawane mesti anu. Prajurit. Prajurit sing gagah. Nggih. Prajurit sing gagah. Prajurit segawon. Marang dika ingkang luwe rina wengi Iya. dadi hati prasaja tan bisa momong Ora jane kaki rombongan ora. ini ki kreasi anyar ini nduk langgapi manut di Nita bakul iso ngregenge sasana barkan katon lujud pateng para tamu sedaya monggo oi lompat lho iki lho apa iki
Nduk. Ingkang salajengipun menika monggo dipun. Iya ta teh. Gawon. Iki dikai kesempatan barang kok. Ya ya. Pokoke awan iki kata-kata wis bahagia. Kata iya, kudu Luar bahagia. biasa, Mas awak dhewe iki rene iki kudu bahagia. Nah, ngono. Ditanggap, Nah, betul. menghibur iki kudu bahagia. Oh, hawa kok omahe kudu diselehke ya tekan kene kudu los. Iya, tenang kowe. Steril. Steril. Waca hapus. Kok omah aman ya. Monggo, Bapak Krisdanipun dipun rahabi nggih. Walah. Lah aku lho sing marahi bojomu Iwan. Kowe iki tibake ngomong ke awakmu dhewe. Walah. Pokoke wong lanang kudu siji pathokane te. Apa yan aku? Waca hapus. Ya Iya. dadi aman terkendali. Iya. Pokoke jam 1 kopi. Oh, tibake iya. Ya, aku seneng. Lah iki arek jeglongke kene malah kejeglongke. Alah yan bayan. Bojomu. Nek darurat ya diblokir. Jenang gula progres. Progres apa? Harapan anyar, harapan ngono. tersendiri. Oh, ngono. Monggo. Nggih, Pak Derne. Siang hari ini dari kru KMB di depan cilik ini ya nggak apa-apa ya. Iki permintaannya segama Iya, ya. itu permintaannya ibu. Anu penyanyi ini karo MC cilik-cilik ya mas? Lah, sak sini aku tuh cilik. Ya wis dituruti karepane, Ya, kamu yo Mas, luar biasa ya. Kan? Nggih. Ayo Nduk, nyaket karo ingkang menggugati. Ucapkan dulu terima Pak kasih sinten untuk mau? Pak Tanto sama Ibu Ratmi. Oke. Ya. Pak Tanto yang putih. Lah iya golek dhewe sing domah, sing ganteng Pak Suryane iki beda sendiri dari yang lain. Kalau yang punya Iya. hajat itu pasti Pak wajah itu Tanto. macam aura kebahagiaan. Oke. Ini jengsian Pak. Ibu tuh. Ibu, Ibu. Ibu Suratmi. Ibu Suratmi, Mbak Manten. Mbak Manten, Mas Manten. Selamat menempuh hidup baru ya, Mas. Niki Mas Manten toh? Oke. Gimana rasanya gimana? Gimana? Kata-katanya gimana jadi manten? Belum. Ya maksudnya ini hari ini kata-katanya gimana? Saat ini waktu ini kata-katanya piye? Deg-degan dikit. Juga sini. Santai wae aja deg-degan gitu. Dadi nganten kudu los le. Kudu lop. Kok sampean ben los kono, Mas? Wah, aku los dadi tendok. Losmu piye, Ben? Hah? Losmu piye, Ben? Los aku grebek karo los. Digrebek. Los Saking pol. lose ya. Yaudah, semoga menjadi keluarga yang bahagia ya. Amin. Pesannya kakak cuma satu, rabi pisan kanggo Selawase. ya. Oke. Jadikanlah istri adalah seorang bidadari yang selalu dicintai, selalu disayangi gitu. Dimuliakan seorang istri gitu. Diratukan. Diratukan, njeluk apa-apa langsung turuti. Njeluk kalung langsung jak nang Toko Mas. toko Mas. Delok-delok sik. Kok mulih delok ben milih sik. Mungkin Mas Manten minta Mas Manten dan Mbak Manten anu, apa Mas? Oh, pot nek angel request. Mau request lagu?
Cinta Mulia. Sepasang remaja jatuh cinta. Iya. Oke, nanti diaturkan dan juga ini ada request dari keluarga Mitra Katrajati Putra Nuswantara terus Pebeleng nggih dipun tenggo dari Pak sinten niku Mas? Mas oh malah dari Bapak. Dipae dari Bapak nggih. Dipun tenggo nggih Pak nggih. Lah iki Bapak Riyen apa Mas Manten Riyen? Mas Manten dulu, ya toh? Langsung jatuh ke Cinta Mulia. Sepasang remaja jatuh cinta. Ya, dikasih. Mas Manten mau nyanyi mungkin berdua sama Dede? Waduh. Dede opo? Dede lho Mas Dede ta. Balita kok ya. Iki si centil minil-minil. Aku ora jago soalnya. Ya, Dede. Sebenarnya kowe rabi yo MC aku ngene iki. MC Segawon. Gone. Gone sela dua aku kowe. Urek kecing. Isih. Aku awet. Tuh tak, tak. Spesial kagem Mas Manten dan Mbak Manten. Oke, Mbak. Semoga cintanya mulia ya Mas. Amin ya Allah. Abadi selamanya. Ya Allah. Amin. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Asmara. Disinari cahaya purnama, disaksikan bintang-bintang sejuta. Saling janjikan setia, hidup rukun damai selamanya.
Dipenuhi, Mas. Terima kasih cinta mulia. Terima kasih Mbak Manten, Mas Manten. Mas Manten, sampun nggih. Semoga bahagia selamanya, tahan uji dan derita, setia selamanya. Betul sekali. Amin ya Mas. Amin ya. Ya lagu ini cocok banget tuh ya. Tadi wong omah-omah iki Mas Manten, Mbak Manten, wong omah-omah iki tidak selalu rukun, sosok yang nganggo padu barang gitu. Itu hal yang wajar, gue mau mupuk kita biar bisa tambah dewasa gitu, bisa menguasai segala sesuatunya. Iya, Mas. Ketika ini sepuh yang sing wedok lagi dadi geni, sing lanang kudu dadi bensin jare saprul. tambah mubal. Nek sing wedok lagi dadi geni nesu ngamuk-ngamuk, sing lanang kudu dadi banyu. Kok nek sok ben kalau mangsane bojomu rada merengut Mas Manten ya lho, rada suaranya rada banter sithik langsung los tinggal mancing sik. Iya to. Mulih wis pulih nah ya ta. Oke. Jenenge orang ngerampung kayak masalah, Mas. Nambahi masalah. Oke, terima kasih luar biasa lagunipun Cinta Mulia. Dan Mbak Manten di siang hari ini panjenengan mendapat tamu istimewa dari Bapak Ibu guru panjenengan dari keluarga besar SD Janti Harjo 2. Oke, matur suwun, terima kasih. Bapak Ibu guru, Bapak Kepala Sekolah mungkin hadir Rabu di siang hari, maka terima kasih. Ini satu request terbaik spesial untuk Mbak Manten dari Pak Parwito. Oke, gurunya Mbak Manten dulu pas waktu SD kelas -1. kelas 4. Kelas 4. Nanti lagunya Sewu Siji spesial untuk Mbak Manten. Oke, ditunggu dulu ya Pak Guru. Nanti kalau lagunya belum tak putar jangan kondur dulu ya. Kurang lebihnya nanti jam 3 Pak dari ben legarian ten mriki nanti rada suwe ngeten lho nggih. Oke. Renita OKS iki lho bocah cilik. Gitu. KMB, monggo. Monggo para bos-bos kasuwun tindak mriki menika sampun titilanipun. Bahagia bersama. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandhang asmara atus nuwun Pak Gusti kula dereng paringa usana rembulan ing wayah wengi nambahi kesing ati iki papujan atine endi dawa ayu sing
Santianti Mas aku marah senam aku siji. Ora ono wanita bojo. Estu Mas. Mas Agus. Apa tuh? Rungokno sayangku. Iya. Piye to? Wong bagus aja sirane langsa aku tekan gedang tresno nang asmara gawe sewu rasa nambani atiku siwa Kangen Mas dan Trapna hatimu aku setia ngeteni seliramu kepisangan kamu tresno suci rahayu Ya dong Iya Mas Agus. Bapak, pokoknya terima kasih banget untuk Bapak ya. Ya. Kene deh. Jangan adu karo Mas Ari kene. Ya semangat nih aku gawe ya. Iya, semangat ya Le. Marah keren. Lebar niki deh. Lebar niki sih. Janji tresno disekseni Lintang-lintang ing tengahing wengi Ati kang nandhang asmara Tangane. Paringo usada rembulan ing wayah wengi nanging kesing Tangane. Tangane. babujana Tangane. Dowong ayu sing tak diati Ngene iki kok tak aku. Soal niki manten iki ben paham nek yo ben mesra. Coba ora. Iya. Bapak, Pak Tanto. Ayo Pak joget Pak. Mumpung longgar joget dulu. Mas Agus. Iya, yuk. Wong bagus aja sirane langsa Oh, aku tekan gedang tresno lalangan asmara gawe sewu rasa nambani atiku siwa Kangen Mas dan oke. Kater senam
Kus. Niki Ya. salah seorang vokal sing disenengi Karang Taruna, Bu. Karang Taruna gak penyanyi ini meniki. Perasaanmu piye, Mas? Ora piye-piye. Ici bos. Los. Oh, berarti enggak piye-piye iki. Piye-piye, Dok. Normal ta, Mas? Ora normal, Dok. Ayem ya, Dok iki. Rasane piye? Ora piye-piye. Aja demek aku. Najis mugolado. Alah gayamu ngene iki najis golado. Oke, seperti Ya. temannya kata-kata dulu salam-salam dulu yang baik dan juga bagus ya. Nggih, saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bapak Ibu. Wilujeng siang, wilujeng lelenggan kanthi sekeca, Yap. sinambi hamirsani kula sak kadang KMB saking Sragen ya, Sapa Mas. Sragen Pangaso Mas Teguh yo Ya. Nduk. Wis parang suan ngabiantara, muga-muga bisa dijadikan obat lelah di kesempatan siang yang berbahagia ini, Nduk. Ada Boleh, request dari Bapak Guru tadi yang belum Napa? kita aturkan lagunya Sewu Siji ya. Spesial untuk Mbak Manten, untuk Mas Manten. Ini satu tembang yang direquest dari Bapak Ibu Guru Mbak Manten waktu dulu pas di SD ya. SD Jati Harjo 4, kalau 4 atau 3 kok Mbak. Ya itu tadi, beliaunya sudah kontur ya. Yuk, diaturke Mas. Lagunya Sewu Siji. Garap KMP. Lah wis urutannya Mbak. Sudah diurutkan. Udah disetting. Sambil menunggu. Ngepek ya, Mas. Enggak apa-apa. Ya. Diucapkan juga selamat untuk Mbak Manten, Mas Manten. Dipersiapkan besok ya, Mbak. Ampun redek loh. Tapi kata-kata Mas Manten deg-degan Mas. Deg-degan. Dadi dugder. Yo ora apa-apa, dadi nganten pisan ngono kuwi kok. Kuwi tekno arepe ping pira, Mas? Iya Mas, yo ngono kuwi. Yo nek pisan yo rada grogi. Iya. Monggo Dek ngarsa. Ayo Dek ngarsa. Spesial untuk semuanya. Baru-baru Kak Emi. Aduh Romo ibu ngapuran anakku yen ono salah lan luputku tak rumangsani aku duweni dosa. Neng godhong Rino ralali tansah
kumpulan tembang Sewu Siji. Moga Pak Tanto sing keluarga sing remen joget sinten. Moga kesane bahagia, biar tambah sehat, tambah semangat gitu. Moga Pak yo. Hey, yo. Hey. Oh. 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 Hey. Oh. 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 Ajuran Anda. Subuh luhur lan asar salah sayang piye magrib lan isa jangkep apa Pak? Oh iya deh. Ya Allah. Sinten? Pak, juragane bakso pesat Cilacap. Terima kasih Bu, matur suwun. Waduh, elok Bu. Sip. Nah. Yo. Oh. Kau nyanyi Rien. Eleke monggo juragane bakso pesat Cilacap tapi wajib matur suwun Bu, terima kasih. Lemang waktu monggo Bu. Bakso pesat, terima kasih. Bakso pesat Bu, terima kasih Bu, luar biasa. Bablaske garwane wong liya Mas. Monggo. Iki kok bakso pesat request-e nopo? Oke. Nah, matur suwun terima kasih.
Pokoknya nek kene ya. Oke. Garwane wong liya separo mandek. Oi, yo. Wong ayu sing tak tresnani rina wengi nduk mung tansah tak impi aku ora bakal lali mung sliramu pepujane ati ayo deh Senadyan sepi Bakso besar terima kasih sembah matur suwun kebajo tresno nanging atiku mbok gawe lara Dok iki kabeh keluarga saka penjenenganipun Bapak Suranto keluarga Ageng bos-bose bakso pesat Cilacap. Oh, bakso pesat. Pesat ki Pesat itu los. apa, Bu? Pesat ki Oh banter. iya. Jadi asma karya Jopo ya ngono kuwi. Iya ta, Mas? Pesat iki bus Wus. Jadi rezekine langsung wus. kok kabeh alhamdulillah. Bakso jet. Waduh iki. Ya iya laris manis kabeh Ibu. Nah, kok bar iki Mas, request Ibu adalah ayang-ayang. Oke, vokal ditemen kene yo. Ditutup nih Mas. Yo. Ning sik torit. Iki golek urip dhewe-dhewe ya, Le. Dadi golek urip dhewe-dhewe ya mana ya. Wes teh. Yo i. Ning apa sliramu tega tinggal aku kaya tanpa kesah hatiku karena kekasihku hanya ngapura. Pateng rasane ati kananda seiting liyan hanyawa aku kowe lapo katresna Mas wong ayu aja lo ojo selekan tresna Kake bacoba Bakso pesat Cilacap terima kasih. arep tumbako ngendi katresna iki yen to aku sliramu ratia koni Senadyan donya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kepisah mengkang kuwasa Mas kowe sing tak sayang rali
sliramu isin. Bakso Pesat Cilacap, bakso Freedom Kutoarjo. Freedom. Oke, bakso Freedom monggo. Bakso Roket Pertanahan. Oke. Bakso Tomboati Jepara, Kang Budi Pak. Sini datang. Freedom, Freedom. Oke. Kutoarjo terima kasih. Matur suwun bos. Bakso Pesat, bakso Freedom, terima kasih. Bakso Roket dereng Pak. Oh belum ya ya. Matur suwun bos. Nimas Musti kane dong aku siji tresno iki abadi dong dewa-dewa ning asmara ati kula anggon kulen aku tresno datang gendang saking coba tak rewangi tak pateni laire kasunyatan yang to aku sliramu isin dewa-dewa ning asmara buat nang ati kamulo anggon kulen aku tresno saking coba tak rewangi tak pateni aire tresno kang suci kasunyatan yang to aku sliramu isin wiji. Yo. Oke. Terima kasih mas-masku, bos-bosku ganteng luar biasa matur nuwun. KMB ya. Ibu Sri, juragane bakso Pesat monggo. Tidak ngono ke bapak-bapak.
Iki bose sing lagi rawuh saka bakso Mari Kangen Bandung, Pak D Setu Wiyadi. Lenggahipun di sebelah mriko. Tem mriko ya Pak nggih. Oke, nah. Oke kene saya Mas. Mengke katuran nyaket mriko Pak gen ketok gumyak ngono ketok rukun. Ayo, Dek. Ojo lali pawelingku. Muga-muga Kaman Mas janji-janjine. Oke. Monggo Ibu. Bu, bakso pesan Bu Sri. Bu Sri. Go piro mawon? Ditakoni Mas Hari pripun raose ngaten. Urung Mas Hari. Urung empek aja sampai rampung. Pripun Mas Hari? Apa derek rampung niki Pak, dirampung kiriin. Ngatasi adi-adi. Sih ta. Ora gelem maneh. Ngopo Pak? Repa ngopo Pak? Ora lah lagune urung rampung lho Pak. Oh iya. Rampung Mas Margono sih separo iki. Aja nganti kondur, nek urung nganti ditentek. Oke, entek mulih jiko. Wis los. Ya, aja. Aja lali pawelingku. Spesial atur juragane bakso Mari Kangen Bandung Pak D Setu Wiyadi ngersakan lagun kapilut katur Bapak RT
ingkang nembe gerah muga-muga ya ndang mari. Monggo Pak Danang. Nah. Kalamun weruh sliramu paten iki anane tansah regu rasa tresno kang tak endem sarwa mikir nang ati tan bisa dendem Kaya rapi Papan wanci tansah muda ati Nanging aku wati blaka Pungkasane temahan lara prakoya kang kadulu nanging caket sajroning atiku gonku nandang tresno iki wis kinodrat satremo nglampahi apa rene neng rono wae Jalo sangu. Ya. Kurang dikei sangu. Nita, Dalam. ingkang nembang Pak sinten? Pak sinten menika paring asma Pak Danang Pak Danang. Ya, ya matur sembah nuwun, Pak matur sembah Danang. nuwun Nggih. iya Mbah Wita anak-anak ini ku Mbah wes ben tokno wae Mbah tokno wae ya Monggo. Kula sawah sapa ngendut Tatan arti kuwe Sabab pengrasaku Lamun bisa cecakan harus Mangke bablaske sesi deman. Ingkang kersakaken Pak Yanto saking Jakarta. Ya. Yo, yo. Iya, iya, iya. Koronon. Kalamun weruh sliramu paten iki anane rasa tresno kang tak endem sarwa mikir nang ati tan bisa jegjem Kaya rapi sabosani Saben wanci tansah muda ati Nanging aku wati blaka Pungkasane temahan lara braka Ya, Najan ado kadulu nanging caket sajroning atiku gonku nandang tresno iki wis kinodrat satremo nglampahi Luar biasa ya Pak Danang. nggih nuwun sewu mengke dibablaske kangene ngati Oh, kangen ati mawon. Nggih, mangke Pak Yanto adik mengke nggih. 200 sesi deman. Ya, oke. Ula sawah sapa ngendut
tresno kita antiani aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari yen ras liramu sing bisa nyambani Nangkep jambak ya Pak? Oke. Abah Haji mangke ngersake lagu napa Abah Haji? Pak Haji sinten? Pak Haji, Abah Haji. Hai. Lali aku. Napa? Haji Warno. Oh, Mbak Haji Warno. Iya. Oke, Isan, melu pisan jos lagi. Nabok terus. Nggih Pak. Oh nggih, Pak Haji jajan nggih. Siap. Aja semelang bagus. Terus Jojon lho, Nduk. Iya, Mas. Iki mau sing request Pak Yanto Jakarta. Nggih. Oh, sesi depan deh mau ya. Mbak Kakung mangke ngesake kembang rawe ya. Oh, diaturke juragan-juragan bakso matur mbak nuwun, terima kasih. Masuk. Sapa wong sing mripate
Mas, niki mbah-mbahane Freedom. Oh, alah niki Big Boss owner pertama dari Freedom Bakso Group. Abah Haji saja. Kula Pak Dene sing kagungan. Oh, nggih, siap Abah Haji. Ampun kesupen jenengan nek gadah damel undang-undang kita gitu. Nggih. Ngundang bukan berarti tidak ngundang tidak berarti harus nangkap. Ning ngundang tok insyaallah kita hadir. Gratis. Mboten karena slogan dari KMB nanggap ping 6 gratis. Pisan. MC-ne tok. Asine tok. Niku positif A1 gitu niku. Nah, ya deh. Tak rewangi pati geni priye Barabe Jiwa lah kecil kok belok. Jiwa lah kecil kok belok. Matur sembah nuwun Pakde. Lancar rezeki. Amin. Pak Yanto, lah nek sing nyanyi karo bose bakso. Oh iya. Pak Danang. Ya. Ya. Luwe becik patenono nimbang pepisahan Nanggiakan Sulesya tak rewangi samutono marang kula warga karo wolan putra. Mongko kowe bocah gunung najan bocah gunung handuka hanyrimpo jiwa raga kok kurung kehormatan mangrung berhubung nganti pinjung. Pak Danang, piye rasane ngiwonengen eneng cahayu ayu niki rasane pripun? Kula ngasek bingung. Ampun bingung Bapak. Pilih endi ngoten lho. Nyanyine terus ngeten iki, Pak. Yes. Senangnya dalam hati bila beristri dua. Monggo. Repana Mbak
Budi